Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin masih kita membahas bab tentang masalah sihir ya. Tentang masalah sihir. Apa? Niku detekane mlaku to? Yo, wong detekane mlaku wis. Nanti lah Mas, mlaku mboten langkung. Ini laplit tok iki. Iya, era dadi ra wong namanya terakhir sebelum anu lek kok sampeyan dilanjutkan setelah hari raya iki malam terakhir untuk menghadapi Ramadan. Ya, jadi kemarin kita membahas tentang ya masih bab tentang bahas masalah sihir, yaitu diantaranya kemarin kita bacakan tafsirnya ayat dari surat Al-Baqarah ayat 102 gitu. Jadi nenggone akhir ayatnya niki waqaulillahi ta'ala walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Jadi kemarin bahwasanya sihir itu sejak zaman Nabi Sulaiman sudah ada. Sejak zaman Nabi Sulaiman sudah ada. Yang pertama sihir itu turun di Babil kan apa sihir sing versi pertama turun di Babil yakni ning gone Irak kono iku digawa karo malaikat Harut dan Marut, diajarno ning gone orang-orang ahli kitab apakah mereka lebih memilih sihir atau memilih syariat Allah Subhanahu wa taala, dan barang siapa yang memilih sihir maka dia kafir, barang siapa yang meninggalkan yakni tidak belajar sihir dia mukmin. Kaidahnya seperti itu kemarin. Terus yang kedua, sihir itu dibukukan oleh setan, jin ya. Yang kedua dibukukan oleh jin. Jadi ini cara saiki bahasa saiki ono mujarobat niku ya. Dibukukan karo jin ya, karo setan ya. Nek bahasa saiki maksudnya mujarobat, Pak. Ngono ya. Encana isine mujarobat iki isine sihir-sihir, dan sihir iku jenisnya akeh, mlane aku nek takoki definisi sihir iku apa, ulama itu berbeda-beda mendefinisikan. Bahkan para sahabat juga berbeda-beda. Ning kono mokol dijelasnya jenis-jenis sihir, ternyata iki jenis sihir ngono. Jadi, tapi aku mikir definisine dhewe, perkara definisine iki macam-macam ngatek bingung wong. Artinya apa? Definisinya tak delok dari sahabat, dari tabiin, dari ulama, bahkan dari para ustadz. Itu definisinya itu engko mengarah ning ngene bentuk-bentuk sihir kan. Jadi di situ yang pertama tadi Harut dan Marut ya. Dan yang kedua itu kitab sihir itu dibukukan oleh siapa kemarin? Oleh jin yang menyamar jadi Raja Sulaiman. Dia nyamar jadi Raja Sulaiman, dia menguasai kerajaan Nabi Sulaiman, terus nulis kitab sihir. Lah kitab sihir iki lah sing kok dadine nek cara ning gone wong Jawa nek ngarani akhire diarani sihir putih. Sihir putih iku ning kono ana arape, ana tulisan sing kadang gak jelas artine, ya ana kadang ana ayat Al-Qur'ane nek cara Al-Qur'an iki biyen zaman Nabi Sulaiman ya firman sing ning kono apa mushaf Nabi Sulaiman isine. Dadi dua larik mushaf Sulaiman dikei lari aneh karangane jin, yakni ilmu sihir, terus lari eneh apa iku wahyu, lari eneh ngono dicampur. Mulane cara saiki enek ayat Al-Qur'an terus enek tulisan sing gak jelas, kadang wajik-wajik bereng. Terus engko ning kono ana ayat Al-Qur'an eneh, engko mburine nek sahadate. Lah iku masuk kategori sihir sing ditulis jin sing nyamar zaman Nabi Sulaiman. Dadi ning kono ning ngarani ilmu putih jarine nek cara wong saiki. Padahal maksudnya sihir putih, sihir hitam. Nek jarine Ustaz Khaliful Hadi nek ngarani
Apa iku nek sihir putih sing ngulang ketune putih, sihir hitam ketune ireng ngono. Iya ngono. Tapi intinya ngono yang kedua kuwi ya. Terus yang ketiga itu ya yang ketiga itu ditulis oleh dukun dan didikte setan lewat wahyu dari setan, diilhami karo setan. Setan mengilhamkan ilmu sihir kepada dukun dan ilmu sihir diracik dari dia mendengarkan dari langit. Didadekno rumus-rumus sehingga nek ngene rumusnya ngene dadi ngene, rumusnya dadi ngene. Sehingga hanya semacam rumus. Rumus iki nek ning Jawa rata-rata dipraktekno. Alah akeh benere wong kan ngono. Lah nek akeh benere ngono iku kok terus dienggo dalil. Kebanyakan terjadi misalnya nggo dalil. Padahal rumus-rumus iku ternyata nek prakteke tenan yo gak kok akeh kasile. Memang encen keadaane nuju apik ngono ae. Tunggale misale nikah dina iki, ketemu iki, temok iki terusan diapano? Terus nek nikah tanggal iki mbek iki, temok samene engko gare rezeki lancar kan ngono. Gare ya panjang umur, ternyata sing dinikahno sing digolekno tanggal lah ya kadang ya pendek umur kok. Kan ngono. Iya pegatan. Nah, ya pegatan nyatane. Saumpama wong sing digaweno jeneng-jeneng wis digoleki sing kira-kira gak pegatan, sing kira-kira rezekine lancar, nyatane ya akeh sing seret, akeh sing pegatan. Padahal ya padha-padha digolekno di dino. Lah kita-kita sing gak golek dino kadang-kadang ya awet sama saja iku takdire Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Iku jenis-jenis kitab-kitab sihir yang ketiga. Yang pertama dari Harut Marut, yang kedua dari jin sing nyamar Nabi Sulaiman, yang kedua dari dukun sendiri yang diilhami oleh setan yang mencuri pendengaran kola langit. Jenenge diilham dari jin, dari setan ya Pak ya. Ilhami moro-moro krungu. Cuma sihir nanti juga seperti itu nggih. Sihir itu kan sesuatu kehebatan, ada di antara jenis sihir itu sesuatu yang kehebatan yang luar biasa ya. Cuma nanti bedane ya antarane sihir itu masuk kategori istidrot juga. Istidrot itu masuk kategori sihir juga. Istidrot itu dilulu Allah, dia berbuat kemaksiatan, nyembah setan, tapi karo Allah njaluk apa-apa sing ditulis sing nuruti asline gak setan. Allah gak berkehendak gak iso iku. Ya toh, mesti dia nyembah setan Allah gak berkehendak gak iso. Ya cuma dia ini karo Allah memang dikehendaki terjadi, sehingga dia ini itu termasuk kategori istidrot. Istidrot itu apa? Dia berbuat maksiat kepada Allah, tetap karo Allah bisa dikei anugerah. Nah itu termasuk istidrot. Mau sampai sampean bermaksiat terus, ternyata rezeki sik lancar itu masuk juga istidrot. Perkara apa? Karo Allah itu dilulu ben kira-kira malah gak dikei hidayah, dilulu terus. Wah, aku jute wis mblarah lah, jute sik lancar ngono kan ngono, padha mencor ngono. Nah, itu juga masuk kategori istidrot. Kan masuk gue ya. Jadi umpamane ngono. Jadi istidrot itu sama seperti itu. Jadi untuk membedakan antara sihir atau dalam tanda kutip istidrot misalnya, itu untuk membedakan dengan yang namanya karomah itu beda tipis. Kejadiannya itu hampir sama Pak, hampir sama-sama luar biasa, sama-sama nulayani ada. Cuma bedanya kemarin itu bedanya kalau orang itu mempunyai kelebihan yang luar biasa, ya, punya kelebihan yang luar biasa, apakah itu sihir atau istidrot atau karomah, itu nanti dilihat amalannya dia cocok nggak ambil amalannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nggak saumpama ke amalannya gak cocok, amalannya bendinane semblarah akeh maksiate cara ditimbang secara syariat loh nggih. Cara secara saya didelok kehidupannya akeh maksiate iku jangan dikira itu jangan dikira apa mau? Jangan dikira itu karomah, jangan. Karena apa? Karena kalau orang itu ternyata ditimbang dari sisi syariat itu banyak maksiatnya, itu masuknya koneng istidrot. Masuknya istidrot. Dia banyak maksiat tapi ternyata dia mempunyai kelebihan yang luar biasa. Beda dengan jika dia ternyata khusus salate yo 5 waktu rutin sing wajib-wajib sregep istiqomah kaya ning hadis kuwi. Istiqomah terus sunah-sunah yo istiqomah tidak punya kelebihan. Lah kelebihannya bisa jadi itu tanda-tanda karomah. Tapi tanda karomah itu termasuk tanda kewalian. Tapi tanda khusus wali bukan karomah gitu Pak. Jadi tanda khusus wali bukan karomah karena wali itu ada dua, wali setan mbek waline Allah. Tanda khusus waline Allah itu apa? Ya mungkin ku mau tandane dene dijaga Allah dari berbuat maksiat itu tanda wali yang khusus itu. Tapi nek kehebatan itu bukan tanda khusus, hanya anugerah dari Allah saja.
Dan wali itu bisa jadi ada yang tidak mendapatkan seperti itu. Bahkan karomahe ana sing digawe mergawe lancar, karomahe ana sing digawe apa iku? Digawe uteke cerdas, pinter itu termasuk karomah juga, termasuk Imam Syafi'i dan lain-lain para ulama madzhab iku apa? Karomahe ning nggone kecerdasan, ning nggone ilmu di dalam memikirkan ilmu agama itu termasuk karomah seperti itu. Lah nek bukan berarti kita mengingkari sing karomah sing sifatnya hebat kaya sihir, bukan. Sebagaimana karomah Sayyidina Umar ya. Sayyidina Umar karomah Khalid bin Walid gitu. Karomah Sayyidina Umar iku swara khotbah iso krungu tok nggone medan peperangan, pertempuran gitu. Iya, iku Umar. Lah, nek Umar iya kita tetap oh itu karomah. Kenapa Umar? Karena berada di atas jalan yang lurus. Tapi nek umpama wong saiki terusan salate malaktune wae ora genep kok iso ngono. Jangan dikatakan itu karomah, itu masuk engkone istidrat atau bahkan dia belajar ilmu sihir. Seperti itu. Kita harus membedakannya seperti itu. Dilihat orangnya nggih. Didelok wonge nek pengen bedakno. Didelok wonge amalane apik to. Ora nek amalane apik anggap bae iku karomah, nek amalane elek anggap kae istidrat dituturi kongkon amal sing apik kan. Itu bedane di situ. Terusan sapa nek karomahe sapa kaya karomahe Khalid bin Walid. Khalid bin Walid iku iso gelut menang gelut mbek jin danyang gak jin biasa. Jin danyang. Jin janang lebih kuat dia karena apa? Karena dia itu wis disembah wong itu kekuatannya lebih tinggi dari jin biasa. Jin danyang lebih kuat itu kalah ambek Khalid bin Walid diterima diacok pedang Khalid bin Walid mati. Khalid bin Walid dan iku karomah juga. Apa jenis keistimewaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada Khalid bin Walid. Karomah juga dan karomah Khalid bin Walid diantaranya minum racun. Ya, minum racun gak piye Khalid bin Walid itu. Itu juga karomah. Kenapa kita mengarai karomah? Itu sihir itu. Wah, utawa iku istidrat gak iso dalane kon di wong Khalid bin Walid menetap di jalan sunnah, menetap di jalan yang lurus. Gak mungkin itu istidrat, gak mungkin dia waline setan, gak mungkin mesti waline Allah Subhanahu wa taala. Bedano kudune ngene. Wong saiki sing belajare ternyata kok mujarobat iku sanate entuk endi mujarobat iku kan. Mujarobat iku isine iki ya, isine mujarobat di antarane termasuk ilmu sihir isine kae memisahkan antara suami dan istri. Iku masuke ning kategori apa as-sorfu. Dadi ning nggone ilmu sihir ana jenenge as-sorfu ambekan apa jenenge al-atfu nggih. Atau mbek sorof. Artinya al-atfu iki ngintilno wong, ya ngintilno wong, gendam ngintilno wong. Nek as-sorfu memalingkan, malah gedeng. Maune seneng malah gedeng. Dia mengubah secara halus sehingga dengan mantra-mantra atau dengan apapun doa-doa sing gak disyariatkan ya syaratnya disyariatkan kok beda. Ya nek dia syariatkan beda. Iku memalingkannya dengan sesuatu yang tidak disyariatkan. Wong sing maune seneng malah gak seneng utawa sing maune gak seneng malah seneng, jenenge al-atfu ambekan as-sorfu. Nek sorof iku memalingkan dari yang semestinya, memalingkan malah gak seneng maune seneng haruse. Jadi memalingkan misalnya wong lanang sak bojo sak jodoh misalnya piye sithik berpisah dipalingno sing wedok malah gak seneng. Utawa apa iku apa mang gendam apa jenenge al-atfu nggih, atof iku nggare ngintil tenanan wato tenan kuwi. Bingung dhek. Mbuh kok aku seneng padahal wong elek ngono kadang. Mbuh kok aku seneng. Nah, padahal ketika sadar, wes ora seneng tenan, muring-muring tenan, blayu tenan ketika sadar dhek. Iku mergo terpengaruh ilmu sihir. Jarine sing tukang gendam, kan kanggone apik kan ngono. Kan aku duwe pengasihan, tak anggo gendam wonge ben seneng bojone, ben rukun, ben gak pegatan kan ngono kadang kan. Kan tujuannya ngono, apik kan tujuannya gitu kan. Tapi iku ilmu sihir, dia mempengaruhi dengan sihir. Mergo apa? Wong kuwi lho umpama sadar gak terpengaruh sihir, dia malah gedeng mbek bojone. Nek memangnya asale gak seneng misale disihir, ben malah seneng terus dijodohno dinikahno ben gelem nikah kan iso to ngono. Lah aku kan gendam kan apik tak nikah, tak nggo apik kan ngono misale kan ngono. Lah ketika dia sadar dia jemberen roh kowe kok gak kenyataan. Ya iku termasuk kategori sihir mesti tujuannya apik. Jenenge memalingkan sesuatu nek dhek muni apik lah wong iku sihir. Sihir iki dienggo apik lah dadi gak apik kok gak apik piye? Apik ra kanggone dhek kanggo wong wedok sing disihir mang ya elek leh. Ya cilaka leh dhek termasuk. Mau aku cara sadar gak mungkin aku gelem kan ngono. Ternyata bareng disihir malah gelem
dinikah. Lah iku pernikahannya bisa jadi tidak sah, bisa jadi sah karena apa? Secara syariat sah nggih, secara syariat kok karuan ono nganteni, ono ijab kabul nggih. Tapi dia kan gak sadar gitu loh. Gak sadar dia. Gitu loh. Coro secara hakikat gak sah, bisa jadi gak sah perkara dia gak sadar kan. Sampun sadar gak gelem dia dinikah. Kan ngono. Nah, ikulah mulane jarine dhek apik lah, tapi nek jare sing korban yo gak apik to. Nah, beda mbek engko dengan cara yang syar'i berdoa, ya Allah ndonga pengen dijodohno mbek kuwi, ternyata karo Allah dipethukno dijodohno. Ya Allah aku pengen disenengi wong kuwi, ternyata disenengi. Iku beda. Mergo apa sesuai syariat. Dia tidak memalingkan kepada yang tidak semestinya. Memang benar-benar sadar itu, memang diarahkan oleh Allah, dibalik oleh Allah hatinya, bukan ditundukkan atau ditutupi oleh setan. Bedane ning kono. Yo. Nah, iku engko ning gone kene kita tuh kene yo dibahas detail tentang ono aswarku ono alatu bareng. Soroh mbek atof. Atof kan nek ning gone ilmu nahwu kae le. Atut lah ya, atut terus dhek iku atut sekabehane atut dene iki ya. Sekabehane atut nih. Atau wis sekabehane atut e. Wis atut grup yo kira gamane. Iku nek ning ilmu nahwune niku. Gampang nek melajari atau iki rada gampang. Jadi iku sing genane termasuk inti sarine tafsir surat Al-Baqarah. Ambekan termasuk ciri-ciri wali genane kan sebagiannya mungkin nek disalahpahami dikirane wong sunah iku gak percaya mbek keajaiban. Mboten percaya. Cuma ya iku mau gak percaya mbek karomah. Ya percaya tapi karomah sing bener-bener karomah gak karomaan. Nek wong saiki mbah piye mbah ilmu hikmah kan tak ngono. Ilmu hikmah maksudnya dhek iku piye kan ngono. Ilmu hikmah ku artine akeh macam-macam kan. Ya itu termasuk apa iku nek ning gone ilmu hikmah nang arane termasuk diantarane karomaan. Karomaan mbek karomah itu beda. Karomaan itu dibuat. Nek karomah gak iso dijajal-jajal, dijarak-jarak itu gak iso. Memang gak sengaja dia berbeda pada Allah terus mendapatkan oh gak kena tak warai karomaan. Karomaan aku wis tahu karomaan koyo disusupi setan ngono kae nek cara ning gone lapangan, ning gone perguruan. Karomaan jenenge. Iya, anak ta? Taurah ta? Nek karomah mutlak metu memang pertolongan Allah Subhanahu wa taala, anugerah dari Allah Subhanahu wa taala karena kesolehan kita. Muga-muga kita dapat karomah. Iya. Dan terus yang kemudian wa qouli ta'ala lan firman Allah taala yuminuna bil jibti wat taghut. Iki An-Nisa ayat 15 kemarin juga sudah berlalu ya. Yakni maksudnya orang-orang ahli kitab mereka itu diantara sebagian mereka itu ada yang beriman kepada jibet dan taghut. Jibet itu kemarin diartikan jibet itu adalah segala sesuatu yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Contohnya diantaranya berhala, terusan dukun, tukang sihir itu masuk kategori jibet. Terusan wit-witan yang disembah itu juga masuk kategori jibet. Wa taghut itu segala sesuatu semua yang melampaui batas, melampaui batas kewajaran dirinya. Misalnya manusia yang melampaui batas kemanusiaan, dia dituhankan itu termasuk jadi taghut. Jin dituhankan, disembah dadi badanyang ku ya dadi taghut. Berarti jenis kayak berhala kayak ngono kuwi. Ya termasuk dukun bereng. Nek jibet iku ya taghut asline nggih nek didhewekno lafate jibet iku ya taghut ya jibet sama saja sebenarnya. Seperti itu. Lah nek didhewek-dhewekno taghut itu setan, intine nek ning ayat iki setan. Setan itu cara saiki danyange, cara nyong nyembah jin ya danyang sing dibalik apa? Dibalik pohon niku mau taghute iku. Oh gak pohon iku gak apa-apa, gak salah apa-apa pohon niku. Dibalik pohon niku mau lho. Ngerti nggih? Dibalik pohon memang ana danyange, ana kekuatan sing diyakini. Nggih. Mulane wong nyembah utawa menghormati utawa apa iku mengagungkan benda mati nggih termasuk pohon utawa batu nggih. Baik iku bisa jadi kok batu akik bereng. Yo menghormati nggih. Piye menghormati, mengagungkan benda mati itu jatuh ke kategori syirik ketika dia meyakini di balik benda mati itu ada sesuatu yang bisa memberikan sesuatu kepada dirinya. Ya ini di situ ada kekuatan yang diimani, yang dipercaya. Mulane ning kono, mulane hormat bendera merah putih gak masuk kategori syirik. Karena apa? Wong sing ngurmati bendera merah putih gak duwe keyakinan bendera merah putih ana danyange kan mboten. Gitu loh. Penghormatan murni sebagai lambang saja. Itu beda kok hukumnya. Gak sampai syirik.
Aja dipadakno. Wah, berarti ku menghormati benda mati, mengagungkan benda mati, syirik, mengagungkan yang bagaimana, menghormati yang bagaimana. Itu loh. Ya. Oh, nek gak ngono sampean dadi teroris engko. Wah, itu togut ku nyembah bendera mboten. Gitu. Jadi mengagungkan ya, mengagungkan dan menghormati yang sifatnya di situ ada sifat ketuhanan. Yakni ada ono nyonine sing ning kono sing berupa jimat, semacam jimat dan semacam pedanyangan, semacam wit sing disembah utawa watu sing disembah. Ning kono ono kekuatane misale dihormati, dimulyakno, bahkan ape nuthuk wae gak wani misale. Perkara apa kok wah nek dituthuk mbae muring-muring kan ngono, dibalik batu atau dibalik pohon utawa misale seandainya bendera kok diyakini ngono ya jadi syirik. Dibalik bendera iku ono kodame iku misale. Kowe nek gak ngurmat kualat misalnya lah, iku kok iso tok kategori syirik. Cuma apa ketika kita tidak menghormati bendera, apakah itu bendera negara ataupun bendera kelompok, organisasi ataupun bendera grup misalnya grup sepak bola atau apa misalnya kan. Itu kita itu tidak takut dengan nyoni utawa yang ada di balik bendera itu, karena di balik bendera itu tidak ada apa-apa, itu hanya lambang saja. Kita hanya takut yang nampak saja wonge. Lah ono organisasi genderane mbok itek-itek terus mbok nyek. Wong sing ndek organisasi ngono ya mangkel to yo. Kan ngono tersinggung. Jadi ini tidak masuk kategori pedanyangan, tidak masuk kategori jimat, tidak masuk kategori benda yang disembah. Mulai kudu paham ben gak ngarani sing hormat bendera togut. Ngene gitu lho. Dibalik masker. Corona. Nggih Pak, nggih ngoten nggih Pak nggih. Kan mantep nek ngono. Kudune detail, nek gak detail wah sembarangan wong sing didoktrin rata doktrin hanya tipis-tipis saja sehingga dia itu samar-samar koyo semacam tersihir. Mulane penjelasan kok ning gone akhire penjelasan termasuk bayan penjelasan itu termasuk masuk kategori bagian dari sihir. Tapi sihir sing dia itu tidak menjadi kafir. Pertama dia berdosa semacam sihir, memalingkan orang dari kebenaran. Yakni apa sampean jelasno sesuatu wong ben kleru pemahamane. Jadi pemahamane iku malik ning gone adone bener disalahno piye sithik pemahamane salah. Dadi wong omong mahamno wong ben kirane salah. Iku termasuk kategori sihir. Dia karena sifatnya memalingkan. Sihir tipis-tipis. Sihir iku. Masuk sihir cuma sihir sing tingkat, mengko sihir tingkat-tingkat Bang. Kok sihir iku ono sing kategori sampai kufur kinane kae, keluar kok Islam karena dia menyembah setan. Terus engko nek sihir sing gak menyembah setan beda. Mulane adu domba pun masuk kategori sihir. Mergo apa? Dia mempengaruhi orang lain untuk berbuat jahat gitu. Jadi segala sesuatu yang mempengaruhi orang lain untuk berbuat jahat juga masuk kategori sihir. Mulai sihir itu nek tak definisi tak pikir tak definisi nongin. Jadi segala sesuatu yang halus, yang samar, yang mempengaruhi seseorang ya. Jadi segala sesuatu yang halus, yang samar, yang mempengaruhi seseorang, baik lahir maupun batin, lahir batin Pak. Maka sihir itu wong disihir iso wae sikile puklek sakola saged. Kan ngono ya. Iso tau ana ning pasar Bangilan niku moro-moro sikile dus ngono langsung gak iso mlaku. Kena sihir. Dan akhirnya sampai kematiannya. Sihir itu sampai membunuh. Mulane kok hukuman sihir iku ana hukuman bunuh bareng. Ning kono sampai baik ya segala sesuatu yang halus ya sebabnya halus, samar. Mergo sihir dari kata-kata saharo, termasuk makan sahur. Makan sahur itu kan antara gelap dan terang. Jadi dia samar-samar. Sihir itu sesuatu yang samar sebenarnya. Jadi segala sesuatu yang halus, yang samar ya, yang mempengaruhi seseorang baik lahir maupun batin dengan cara meminta bantuan setan, ya, dengan cara meminta bantuan setan, baik dia memintanya dengan sengaja maupun dengan tidak sengaja. Dengan tidak sengaja itu ono. Ya wong sing belajar ning gone wong sing ketoke munine ilmu putih jare padahal iku ilmu sihir misalnya. Dhek gak denger dhek iku ngundang jin padahal ngundang jin kan ngono. Ya, baik dengan cara sengaja maupun tidak sengaja nggih, yakni meminta bantuan setan dengan sengaja maupun tidak sengaja, ya, ataupun hanya sekedar keyakinan kok masuk ning gone sihir juga keyakinan yang salah itu. Maupun kecakapan diri di dalam ya mempengaruhi orang dalam hal menyelisih syariat. Tujuannya untuk menyelisih syariat. Sampean mempengaruhi wong piye sithik
piye isite dadi teroris itu masuk kategori omongan sing iso mengaruhi iso doktrin niku termasuk masuk kategori sihir. Dosa besar sampean doktrin seperti itu. Ngono ya mangane. Sihir iku. Kudune ngerti. Jadi definisi sihir itu luas nih, luas. Mulane ulama beda-beda mendefinisikan. Ya. Santet ya padha. Santet yo masuk kategori sihir, masuk kategori sih. Santet itu sihir sini terang-terang. Bang ya, jadi ngono ya, jadi sihir ngono. Jadi nek iki saiki definisine yang mengatakan jibet itu masuk kategori sihir juga nih. Jadi qala Umar nih, qala ngendika sinten Umar, Sayyidina Umar nih. Sayyidina Umar mengatakan al-jibtu utawi jibet iku asihru sihir. Jibet iku sihir. Jibet iku yo sihir yo dukun malah. Jadi jibet itu bagian dari sihir. Sihir masuk bagian dari jibet. Mulane nek definisino mereka iku sitok-sitok ngene dadi mulane tak definisino toh mang tak definisino kabeh ngantek tok penjelasan bareng masuk kategori sihir. Sampeyan nek nerangno wong piye wong mang iso nglanggar syariat bareng mbok terangno ternyata dhek malah ternyata iki bener padahal salah. Ngono lho iso mengaruhi. Dhek terdoktrin tenan iku bener padahal salah. Hati-hati ku nek ana wong jelasno ternyata yo tenan sih padahal salah ngono lho. Nah iku termasuk sampeyan termasuk tersihir. Masuk kategori sihir apa engko? Iku lho. Apa itu? Hipnotis masuk kategori sihir. Itu kan dia dijelas. Penjelasan juga dia pakai penjelasan juga. Ban. Terusan wat tohutu tawi tohut iku asyaiton setan. Tohut dalam hal ayat ini setan. Jibet dalam hal ini sihir. Nggih, muga iki bahas sihir. Tohut dalam hal ini setan. Yakni danyangi cara. Waqala Jabir lan ngendika sinten Jabir. Atau gitu utawi togut iku kuhanun pira-pira dukun sing diarani togut melampaui batas itu adalah dukun itu termasuk melampaui batas. Dukun itu juga sihir juga, tukang sihir dukun sama saja sebenarnya gabungan. Pokoknya dukun yo sihir yo dukun, jibet yo sihir, jibet yo dukun. Kahin kuhan ini jamae. Ya atau gitu togut itu kuhanun pira-pira dukun. Karena ono, iku yang zilu tumurun alaihim ing atase kuhan para dukun. Sapa sing turun ning dukun asyaitonu setan. Setan turun ning ngene dukun. Dhek akan entuk ilhame saka ngene setan. Mulane dhek roh fikul hayyin ya iku tetep ing dalem iki Jabir bin Abdillah sahabat Nabi sing muni. Main-main. Dia sudah melakukan penelitian yang luas. Fi kulli hayyin iku tetep ing dalem pira-pira kabilah kelompok wahidun utawi siji dukun. Setiap kelompok, setiap tempat, setiap desa, setiap kota pasti ada dukun itu. Ya seperti itu. Pasti ada mbah-mbahan carane mbah dan nyange mesti ono. Ngono lho. Malah ora kursi tak ning nggon kuwi. Angger RT watake ono. Kerajaane. Ora dadi berburu kaya aku. Kerajaane niku. Kan. Jaga geten. Teroris betul. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu ya hadis iki. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ijtanibu ngedono sapa sira kabeh asab ing perkara pitu almubiqati kang ngerusak yakni membinasakan. Kenapa diarani membinasakan perkara pitu? Karena apa? Pelaku dari ketujuh macam amalan ini dia itu binasa di dunia maupun di akhirat. Secara umum seperti itu binasa di dunia maupun di akhirat. Qalu matur para sahabat ya Rasulullah wahai Rasulullah wa mahunna apa to perkara pitu sing binasakno iku mau. Qala matur sinten Rasulullah asyirku billah yaiku syirik ning Allah Subhanahu wa taala. Moko syirik iku syirik akbar loh guys, syirik akbar itu karena keluar dari Islam otomatis binasa dia, nggak mungkin tidak. Dan kenapa dikatakan binasa di dunia dan akhirat? Di akhirat pasti dia tidak akan mendapatkan surga kalau dia tidak bertobat dan kembali menjadi muslim. Kedua, kenapa di dunia dia juga binasa? Karena di dunia dia itu diikat oleh yang disirikkan tadi. Ya toh, dia ini jadi budake yang disirikan. Misalnya musyrike dia ini kok ambek setan, dia jadi budake setan mesti dia diilhami terus nek nyembah setan tenan diilhami. Kowe angger gak ngene, angger gak mbok golekno tumbal misale. Iki angger gak mbok golekno mbuh anak buam, mbuh pembantu misale. Ya. Angger gak mbok golekno anak iki, anak setane ngono lho.
Tapi gak muni ngono biasane nek setan iku mbujuki, dhek njaluke wedhus. Pisanan wong mek pesugihan iki dikongkon mbleh wedhus. Lah wong yen nampa wae gelem ae kon mbleh wedhus. Lho maksude jin niku bareng wis mek pesugihan tenan yo dhek mbleh wedhus tenan pisanan. Bareng wis suwe-suwe njaluk anake. Jarene njaluk wedhus ngono. Wong sing mek pesugihan. Lho wedhus iku lak mokur apa jenenge niku? Lambang lho Pak apa le? Nah, intine ngono. Sanepo. Wedhus sanepo. Maksude yo sing mbok gembala sapa yo anakmu kuwi. Setan ngono licik. Jadi dia pas njaluke misalnya ning gunung ndi njaluk ngono ya, mesti dia njaluke gak langsung anake. Sing akeh bodoni dhek. Njaluk wedhus, njaluk sapi pokoke ternak. Ya, pitik sak werana atau apa njaluke ngono. Iku pitik apa anak iku keluarganem iku. Ora pitik tenan nek ngono wae sik. Saumpama pitik tenan kuwi sampean wis haram dosa mempersembahkan sembelihan untuk selain Allah Subhanahu wa taala wis musyrik. Lah iki uga trimo pitik anak-anak duber-uber. Bodoni to? Setan itu memang penipu lah wong ditipu gelem wae. Lah dhek wis kadung janji gelem mbleh wedhus, dhek wedhus maksudnya ya anakmu kuwi ya dhek ngono dhek. Iya jalan. Kok ora dikuasai dhek mulane di dunia tetep binasa muga apa dhek wis dikalungi karo sing dimusyrikno dhek niku mau. Dhek wis dikalungi karo setan mau. Ngono lho. Luar biasa to. Tipu daya setan ku ngantek ngono iku. Suka Gusti Allah suka. Dewas goni. Dadi ngono nggih. Dadi kenapa membiasakan sihir iku ya iku mau alasane nggih. Wasihru lan sihir sama saja. Sihir sama saja. Dia juga karena menyembah setan, dia ketika di dunia dia iku gampangane diikat oleh setan ya. Diikat wisan wis diatur karo setan ya. Terusan ketika di akhirat dia karena kafir dia tidak mendapatkan surga. Terus waqat lun nafsi allati harramallahu illa bil haq, dan yang ketiga membunuh jiwa tanpa hak. Yang diharamkan Allah tanpa hak, membunuh jiwa. Yang keempat membunuh jiwa. Yang pertama mau apa? Yang ketiga tuh lagian. Yang pertama sihir, yang pertama syirik, yang kedua sihir masuk syirik juga. Terus membunuh ya jiwa tanpa hak. Tiga. Membunuh jiwa tanpa hak. Kenapa membunuh jiwa tanpa hak itu binasa? Karena membunuh satu jiwa saja, satu jiwa orang yang beriman itu sama seperti membunuh semua orang yang beriman. Bahkan lebih mulia satu orang yang beriman daripada Ka'bah sampai seperti itu. Lah, itu membunuh orang yang beriman loh yo, membunuh orang yang beriman loh itu. Dengan sengaja. Terusan nek membunuh orang kafir dengan sengaja, orang kafir wae awak dhewe tidak mencium bau surga sampai 40 tahun perjalanan. Cara mono man qatala nafsan muahadan lam yarih raihatal jannah. Fa inna rihaha la yujadu mimma sirati arba'ina sanah. Jadi nek hadis iku membunuh satu orang kafir saja, kafir yang damai muahad. Akad perjanjian, kafir damai, kafir mustakman dan lain sebagainya ya kafir-kafir sing damai itu dosanya itu dia tidak mencium bau surga padahal bau surga dicium sejarak sekitar 40 tahun perjalanan. Ya ngono lho. Iku wong kafir lho nggih, matene wong kafir lho meneh wong Islam kok gak binasa wong matene wong kafir gak mencium bau surga, ompo meneh matene wong Islam ngono lho maksude. Meskipun ning kene iku wong materi wong Islam sitok iku padha materi wong sandonya. Malah ngono. Dosane. Wae iku, mulane aja mateni. Hati-hati. Mon. Iku kenapa binasa? Karena alasannya seperti itu nggih. Terus yang keempat nggih, wa aklu riba, makan riba. Kenapa makan riba? Makan riba masuk kategori dosa besar juga. Makan riba, aklu riba, makan riba. Nek sing ngekek riba piye sangi-sore sing makan riba. Mergo dosa itu bertingkat-tingkat tidak mungkin sama. Meskipun maksudnya sama-sama berdosa. Mulane ning nggone Rasulullah, la'ana Rasulullah SAW akilar riba. Rasulullah melaknat orang yang makan riba. Wa muqilahu sing ngekeki mangan. Wa muqilahu wong sing ngekeki mangan riba nggih. Wa katabahu wong sing nulis riba, wa syahidaihi fi sing dadi saksi riba. Jarine Nabi hum sawaun semuanya sama. Yakni apa? Sama-sama berdosa. Cuma dosanya tetap tingkat
tingkat. Sing mangan wis sing gak mangan beda. Wonten rego to ya. Ya tapi tetep dosane termasuk dosa gede. Dosa gede lah kan bertingkat-tingkat itu loh. Gede sing utang. Loh, enggak, kita itu tetap harus adil nih menilai. Enggak samane maksudnya sama-sama berdosa, sama-sama dosa besar. Cuma dosane besar pun tingkat-tingkat. Kalau dewe sirik pun tingkat-tingkat sama saja. Ban. Wa aklu malil yatim, makan harta anak yatim itu yang kelima. Makan harta anak yatim. Hati-hati, anak yatim itu anak yang ditinggal mati bapaknya. Ini selama ini yang saya dapatkan keterangan nek ditinggal mati mbuke ora masuk kategori anak yatim. Anak yatim itu sing ditinggal mati bapaknya. Mbok nek ana keterangan nek ditinggal mbuke didarani yatim juga gak ngerti. Tapi dengan syarat sebelum balik. Jadi iku hartane iku sampean nek ngrumat hartane anak yatim, iku kudune hati-hati. Sampean oleh nganggo ketika sampean butuh hanya secukupnya saja, sebetulnya saja, enggak boleh berlebihan. Iku ana kok nek keterangan ini ngene kitab-kitab iki. Jadi anak yatim iku kan anak yatim iku nek urung dewasa kan tetep kudu ana sing ngelola hartane nek ndek harta kan. Nah, iku dikelola harus sesuai tenan yang ngelola, jangan sampai bodoni anak yatim iku. Terus watawalli yaumaz zahfi nggih. Berpaling yakni lari dari medan perang. Oh, sampean nek wis nek medan perang, wis kadung ya, wis kadung perang, iku aja mlayu. Wis kadung perang tenan lho ya, aja perang teroris yo. Iki lakone rada akhir-akhir iki teroris masalah. Awak dhewe aduan. Ndak, tapi mereka negara itu tahu kok, tahu persisnya. Ya, ngerti ndi sing teroris niki sing mboten nggih. Terusan watawalli yaumaz zahfi mangapa mang berpaling dari perang ya. Terus waqadful musonatil ghafilatil mukminat. Jadi waqadful musonati nggih menuduh berbuat zina nggih perempuan baik-baik. Wanita yang menjaga kehormatannya dituduh berzina. Iya. Iku juga dosa besar, membinasakan. Mergo apa hukumane wae sebalike sih, sampean nek gak ndek bukti saksi sampean sing dicambuk sih. Sampai nuntun zina sampai sing ditambuk malahan. Nek di bojo kaya dirajam, Mbah. Oh, nek nuduh gak sampai rajam. Nek ya dia harus mendapatkan saksi, ganti saksi 4 orang saksi, gak terima siji. Gak terima 4 orang saksi. Cuman jadi dia itu iki al-musonati wanita yang menjaga kehormatan. Dia memang tidak gak ijlik lah. Terus al-ghafilat itu wong wedok sing tidak tahu menau, dia gak ngerti popo moro-moro dituduh. Dia gak denger wong dia memang gak kepikir sampai di situ ngono lho. Wonge yo gak engkek, gak denger popo moro-moro dituduh. Iku bahaya sampai nuduh model ngono. Iku dosa besar. Wal mukminat dia orang-orang yang beriman. Jangan sampai menuduh orang sembarangan. Wa an Jundubin marfu'an ya, den riwayatane saking Jundub marfu'an secara marfu'. Cuma nek marfu' ning gone Jundub iku dhaif. Marfu' yakni nyambung tok Rasulullah iku dhaif nggih. Cuma sing bener iki sahih tapi mauquf, hanya sampai kepada Jundub. Sampai mauquf. Haddus sahiri utawi hukumane tukang sihir. Wah, iku hukumane iki. Iku durbun dipukul bisaifi kelawan pedang. Apa maksudnya? Hukuman mati. Iki hadise riwayat Imam Tirmidzi waqala as-sahih dikatakan sahih annahu mauquf. Yang sahih ini mauquf sampai pada sahabat, tidak sampai kepada Nabi. Sehingga ukuran dihukum bunuh ini tidak valid intinya, tidak artinya enggak harus dibunuh ndak. Engko saya. Engko tak terang. Mukul asline kan mukul Pak, bukan kotaran. Maksudnya dipukul bunuh maksudnya hukum penggal kuwi maksudnya. Gegere ya oleh. Gegere pedangnya. Engko sik le. Engko sik. Urung bar kok hadise kok. Sik enek kok. Maksude dipukul iki enek ning kene kok. Enek hadise enek kok. Lho piye to? Bon. Wa fi Shahihil Bukhari lan iku tetep ing dalam hadis Sahih Bukhari ning Sahih Bukhari iki. An Bajalah bin Abadah ya yakni ini termasuk qala beliau ini termasuk pegawainya Umar bin Khattab ya. Qala
beliau berkata nggih, kataba nggih, nulis surat perintah iki. Sinten Umar bin Khattab, Umar bin Khattab nulis surat perintah. Cara zaman Pak Harto ya untuk Super Semar no. Ya. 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 Jadi Umar bin Khattab nulis perintah radhiyallahu anhu ya. Anik tulu hendaklah kalian membunuh ya. Hendaklah kalian membunuh yakni pejabatnya Umar, nulis ning gone pejabatnya Umar bin Khattab. Kula sahirin ing saben-saben ya. Anik tulu hendaklah membunuh sapa sira kabeh yakni pejabatnya Umar ya. Sapa sira kabeh pejabatnya Umar. Kula sahirin ing setiap tukang sihir tukang sihir laki-laki wa sahirat lan tukang sihir perempuan. Hendaklah kalian yakni pejabatnya Umar membunuh. Nggih, membunuh iki wisan. Dadi pukul mbek pedang iki tafsirane membunuh. Ya. Membunuh tukang sihir laki-laki dan tukang sihir perempuan. Kala matur sapa apa iku Bajalah bin Abadah mang. Piye? Fakotal namangka mbunuh sapa kita salah satu sawahira ing 3 wanita tukang sihir. Jadi pada saat pemerintahan Umar itu ada 3 wanita tukang sihir dibunuh juga. Dihukum mati lah intinya, dihukum mati. Tukang sihir wedok. Berarti mati wedoknya. Mati. Iya. Filmmu numpak sapu ya. Calon arang solo tulung. Wasohan Hafsah radhiyallahu anha annaha satemene Hafsah iku amarat. Perintah sinten Hafsah bikot li jariyatin kelawan mateni jariyah yakni budak wanita laha milik Hafsah saharat kang nyihir sapa budak wanita mang ha ing Hafsah fakutilat mongko dibunuh apa si tukang sihir wedok mang jariyah mau. Wa kadzalika sohaan Jundub ini juga soheh dari Jundub juga ada kisah-kisah yang soheh tentang membunuh tukang sihir dari Jundub. Tapi kayak jajal mudun ya, moko urung tak terangno. Kowe nek asal bunuh repot nek raman. Qala Ahmad kala ngendika sinten Ahmad yakni Imam Ahmad bin Hambal nggih. An salah satin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Ahmad juga meriwayatkan soheh dari ketiga hadis ini. Jadi diriwayatkan Imam Ahmad juga bahwa hadis ini soheh. Tiga hadis yakni apa? Yakni dari Jundub ambek dari Umar bin Khattab mau, nggih, riwayate Jundub, riwayat Umar bin Khattab ambek riwayate Hafsah. Ini semuanya itu dari di kalangan sahabat bukan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga apa? Ini ternyata apa? Membunuh tukang sihir itu kan harus ada alasan. Kalau memang hukumnya pasti bunuh, itu harus ada alasan. Dibunuh karena apa? Apa karena tukang sihir membunuh orang? Kan ngono to, Pak? Harus rinci. Apakah dia membunuh karena membunuh orang, kan tukang sihir pengen membunuh orang? Ataukah dia dibunuh karena dia murtad? Maka orang murtad juga disuruh dibunuh, gitu. Atau dibunuh karena dia murtad, ya. Atau dibunuh hanya karena apa itu karena ilmu sihir gitu saja. Ini harus dirinci sehingga jika hukumannya pasti dibunuh itu harus ada nas yang pasti. Nah ini nggak ada nas yang pasti yang tukang sihir yang bagaimana juga nggak pasti sehingga apa? Sehingga para ulama itu yang kuat pendapat yang kuat itu dikembalikan kepada pemimpin. Ya, kebijakan pemimpin. Apakah tukang sihir ini layak untuk dibunuh yakni apa itu yakni apa untuk pemimpin itu nek duwe keputusan yakni kene masuke iku takzir. Yakni takzir itu sesuai kebijakan pemimpin. Jadi gak ono batasan-batasan hukuman, ya iso wae didenda, iso wae dihukum, iso wae di kan ngono. Iso wae diculno, iso wae di penjara ya dihukum atau dibunuh atau dicambuk terserah pemimpin. Nah, sampai tingkat tinggi nih dibunuh hukum takzir ini terserah mulai pemimpin sampai dibunuh. Dan itu pemimpin kalau ngambil keputusan itu para ulama meriwayatkan itu harus melihat kemaslahatan. Apakah ini maslahatnya dibiarkan atau dibunuh. Lah ketika misalnya pemimpin di suatu daerah di situ memang banyak tukang sihir. Rakyatnya rata-rata ahli sihir misalnya. Sama rakyat sing gak ngerti. Lah pimpinannya ngerti nek ilmu sihir, rakyatnya ngarani iku gak sihir, ilmu putih ngono. Misale ngono kan. Misale ngono iki ilmu putih sih. Misalnya dihukum bunuh sing protes akeh malah gak ono maslahate, malah dadi mandorot. Lah ketika dalam keadaan seperti itu pemimpin itu tidak membunuh, tidak dihukum bunuh tukang. Termasuk misalnya di Indonesia misalnya
tukang sihir putih akeh misalnya. Iku nek hukum bunuh kacau Indonesia. Wah, iku kebijakannya apa? Pemimpin kalau pemimpinnya ngerti sunah, ngerti syirik, itu pemimpin dari kebijakan gawe kurikulum tentang sihir, gawe pelajaran gitu loh, dakwah. Mboten dihukum kan ngoten. Kudu ana kebijakan pemimpin itu harus melihat kemaslahatan umum, melihat kemaslahatan rakyat. Ndelok kondisi rakyat itu jenenge pemimpin sing bijaksana. Delok-delok. Delok-delok. Meskipun hukuman tertinggi sampai dibunuh. Ya, jadi memang pemimpin itu kebijakan loh ya. Oke. Jadi masalah hukum bunuh kita nggak boleh sembarangan. Iku urusane pemerintah. Mulane wong jihad bareng kudu ngerti. Wong musyrik iku misalnya musyrik iku gak harus wong kafir bareng ana aturane kabeh kita itu membunuh gak sekedar membunuh, perang gak sekedar perang, semua ada aturannya. Zaman Nabi wis ana aturane awake dhewe anut sapa, anut karepe dhewe. Qala Ahmad wis fi masailu ya. Al-ula tafsiru ayat Baqarah yakni ya iki nerangno sing jlenthenge ngarep mang ya. Jadi yang pertama itu tafsir ayat Al-Baqarah yaitu kemarin tafsir tentang wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman ya wis tak terangno dari awal mau. Terusan yang kedua tafsir ayat An-Nisa. Ayat An-Nisa apa? Ayat An-Nisa ya bahwa orang-orang ahli kitab itu percaya mbek dukun, mbek jibet, mbek tauhid nih ahli kitab dan kita tidak boleh seperti ahli kitab. Meskipun kita umat Muhammad juga ditakdir pasti ikut ahli kitab. Ngono lho. Tapi kita jangan menjadi yang ikut itu ngono lho. Maka la tabi'anna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dira'an bi dira'in ya toh. Sedikit demi sedikit moro-moro persis ahli kitab. Kita jangan sampai ikut yang seperti itu. Maka engko nek ikut kategorine minimal yang haram kok tunggale awak dhewe nyerupani ngene lho. Misale jimat iku kan kaya dukun misale duwe jimat misale akeh-akeh utawa apa sing khase dukun misale. Oh nggawe kalung-kalung siung-siung ngono enak-enak ngono. Nah, misale ngono iku kan ndak sampean melok tira-tira nggawe kalung-kalung ngono. Sampean gak yakin apa iki mungkin gaya tok misale gaya. Fashion. Heeh, dene kan iki aku gak yakin apa gak ngare apa mengkur gaya tok. Nah, gayane kaya dukun masuk kategori haram. Maka dia menyerupai sesuatu yang haram itu jadinya haram. Uga terima haram menyerupai sesuatu yang musyrik malah ngene kok. Nah, itu haram. Gak boleh sampean menyerupai sesuatu yang jadi ciri khas itu tidak boleh. Jadi mulane kita itu menyerupai ciri khas wong wedok ya haram, menyerupai ciri khas wong musyrik ya haram. Ngono. Meskipun gak saatine nek wis saatine dadine ya melok musyrik pisan. Nah, mulane kita itu menyerupai ulama, dong lho, bentuk ganjaran. Iya, menyerupai ulama. Kayak ngingung ini ki menyerupai ulama, Pak itu gak bingung. Iku saiki ra, Pak, lumayan. Ketok. Gede-gedean anu. Kalau mikir kan lain. Awak kancane teroris ya diarani teroris. Terus kancane teroris kafe lho, Pak. Diarani teroris. Namanya ora. Asal satu yang ketiga tafsirul jibti wa taghut wal farqu bainahuma. Jadi tafsir jibet dan taghut ketika dijejerno jibet aslinya jibet adalah taghut adalah jibet nih. Cuma nek dijejerno jibet iku bukti nyatane sing ketok ya wit ya kayu ya watu ya. Oke masuk kategori Pak. Beda motor diakuni kaya gaman ngono, kaya keris ngono ya padha wae. Kok nang pikiran direjeki kaya malah. Iya dong. Iya le, nek masalah ngono iku nek masalah sesuatu sing logis ternyata diyakini dengan keyakinan yang seperti itu masuk kok kan kok urusane ning keyakinan. Tapi iki kan sesuatu sing wis karuan nyata ya misalnya, karuan nyata. Padha ambek sampean misalnya njuk nglindungi aku terus yakin aku iso nglindungi tenan padahal sampean ngantek ilang gantung ning gone Allah padha wae. Enggak boleh juga. Malah kita itu harus mandiri yo. Allah sing digantung tenan iku Allah Subhanahu wa taala. Ini secara hukum kan secara
Lah nek togut iku mang apa danyange mau nggih, danyange mau. Togut itu danyange, dibalik batu, dibalik pohon. Nah, mulane mang hormat bendera uga mesti mergo dibalik bendera iku kan apa-apa mokor lambang. Tok sampean gawe gendera pokoke kene gendera majelis taklim ngono kae misale ora ono apa-apa. Hormati aja itek-itek kuwi ngono gendera majelis taklim itek-itek misale ngono. Tak tuthuk kene itek-itek ngono, ngono. Ngono tok nggo. Ya merendahkan barangnya misalnya sampean di tulisan terus tulisannya sampean dinyek wong ya padha wae kan merendahkan itu gak boleh kan seperti itu tok. Ora masalah ono nyonine ono iku ne. Ya. Hati-hati. Moga meluas ngono takoke rono-rono kok meluas. Moga apa memang kita itu di negara yang memang tidak melaksanakan syariat Islam secara kafah sempurna. Jadi kita itu memang ya maklum memang masih ada pelanggaran-pelanggaran, misalnya masalah apa kayak patung-patung, ngono kan akeh kok ini desa-desa kono ya iso ono patung-patung. Tapi kan patung-patung wis gak diyakini iku kan masuke ning kategori haram gak sampai syirik. Jadi nek patung gak diyakini iku masuk kategori haram, tidak sampai kepada para pahlawan. Nah iya, itu kan patung-patung gak diyakini sebagai ono apa ngono mang, kayak semacam jimat kan mboten to. Iya to? Ora to, ya mokor kanggo apa nih jenenge ya ngono kok lah kok lambang-lambang tok. Nah iku saumpama masuk kategori menggambar mau berarti sing gambar iku mau sing berdosa. Itu masuk kategori haram, gak masuk kategori syirik. Bisa ana harapan surga lah. Mulane kita itu perjuangan gak sedina rong dina sak wulan kadang anak cucu kita sampeyan sing merasakan. Anak cucu jauh kadangan awake kadangan ora nemu. Nah alhamdulillah saiki awake wis nemu biyen ning kene ra ono wong ngerti sunah saiki ya wis rada luwih. Ono kancane lah paling gak biyen ra ono pisanan ya. Kling-kling ono wong sing padha to ora kling-kling wis. Saiki wis rada luwih. Rada luwih kadang-kadang malah rada lembek. Wis ana luwih malah lembek. Dhewekane ketete ra kavrah. Iya. Oh dhewekane sregepe kontel ra kavrah kaya pejuang tenan bareng ana kancane malah lembek. Iki piye? Justru kanca iku malah memperkuat perjuangan ngono. Asline. Nah, harusnya seperti itu. Kalau Harus saling menguatkan. Wah, aku anggere ngendowo ngenek aku mesti ngono deh. Kalau asli. Apa sapi keranjingan yo ngenek aku iki. Karo mungkin aku lah. Iku pas sapi keranjingan kae bahasku pertama kali kok ono aji. Aji milang ngaji ning ngene masjid kan. Terapi. Ayo aja, siapa sih ngaruh sih kan? Aku kok kepen yo, iku cetekno. Lali malah jadi mau keprasane engko Pak ya. Terus kepen. Ket. Iya mbah pokoke marake ning ndi. Cetek. Manane rono. Wis mbah samoro-moro yang penting luwung. Ban wis apik bar kok tak barne titik somben bahas masalah macam-macam sihir. Wah, kayak macam-macam sihir. Kok ilmu perbintangan ini juga ono bagian dari sihir. Berarti secara tidak sadar awak dhewe kan pernah belajar sihir pirang-pirang. Oh iya. Termasuk sono mata kaji, Pak. Ono, reno-reno. Guri-guri lah ilahe wong mater. Cuma apa ketika dulu kita pernah belajar itu menjadi sekarang menjadi pengalaman supaya kita lebih bisa menjelaskan. Nonton lho, Pak. Oh, ngono lho. Iya penjabarannya iso detail Engko saya tak terangno saiki ngguri terakhir engko tak kei keterangan saiki. Nah. Arabiatu ya, Arabiatu yang keempat anatohuta qad yakunu minal jinni wa qad yakunu minal insi. Jadi bahwasanya tohut itu kadang-kadang dari jin, kadang-kadang juga dari apa itu? Nah, kadang-kadang juga dari manusia. Manusia kan bisa jadi togut, jin juga bisa jadi togut. Iki qad yakunu. Qad masuk ning gone fiil kae Pak Darso sik eling to. Suwe-suwe bar bodho dibaleni to piye kae. Ngaji nahwune. Rada luwung. Wis rada luwung lho oleh wong-wong iki ndise. Wis semangat budal terus kok. Ya biyen. Jadi qad nek masuk ning fiil mudhari iku artine kadang-kadang utawa sering. Tapi kok nek masuk fiil madhi artine sungguh.
Abu wis lulus paling gede. Terkadang ngomong. Nek Pak Darso kene rong sampai bar Pak ya lagi tak apa nyandak tamyiz. Ora tau Mas, mandara sekolah. Ngeluh Tapi saumpama dibaleni luwih isegres iso nek Mas Tuh. Bar foto nek ngajak baleni ki kudu budal terus segep. Gelem aku dikon baleni nek sergep budal. Mergo apa? Mergo nahwu iku nek gak rutin sing ngulang bingung. Mergo kudu juntrut kok. Runtut. Kudu runtut kok. Mau ditinggal iki piye? Gak ditinggal iki ngono sing ngulang iku nek gak juntrut. Terkadang ngono terkadang ora. Kan. Nek kala-kala gak teko ana penghalang, ngono nek ngaji ngene iki gak teko iku isih rada mending dhek mokor gak oleh rahmat di majelis taklim gak oleh ngono tok. Kuwi diantarane ilmune mungkin golek ning liyane iso, tapi nek nahwu iku nek gak urut, ketinggalan iku wis klengak-klengo, ketinggalan sak bab klengak-klengo nek dhek gak nyusul kan ngono ya. Rata-rata ngono. Iku seperti rumus. Karena rumus siji ya gak segarap. Iya, rumusnya ketinggalan siji iku kudu saling berkaitan kabeh masalahe kok. Ada berkaitan. Saling berkaitan. Gimana? Pak Narto ya serondo nyentel lho asine, seneng aku wisan. saya hilang nih Yo tapi saya ono sing eling kok. Mas Dune sik bahas kadang ning Facebook tapi itu korat karet ning bahas aku wong iki ono-ono ae. Oh, iki malah. kamu ngerti lah itu denger Tapi wong nek kleru ya. Ban. geden genjer ngono digulu-gulu wong pinter lah wong sing pinter biasa terima Jadi yang kelima ma'rifatus sab'il mubiqat ya, mengetahui 7 yang membinasakan, 7 perkara yang membinasakan al-mahsusati binahi yang khusus disabdakan Nabi untuk ditinggalkan. Jadi khusus itu paling pokok inti yang harus ditinggalkan, yakni apa mau? Syirik, syirik pada Allah, sihir, membunuh jiwa tanpa hak. Yo intine ya ambekan nomor 3 cara bawaneno aja dadi teroris ngono cara saiki dalam kurunge. Aja dadi teroris, aja bom bunuh diri bareng ngono. Bahaya. Ya terus makan riba, terusan makan harta anak yatim, terusan lari dari medan perang, terusan menuduh wanita baik-baik dengan tuduhan zina. Itu termasuk yang harus dihindari secara khusus, dikhususno karo Nabi Muhammad SAW untuk dihindari. Asal di satu yang ke-6 an-nasakhiro yakfuru, bahwasanya tukang sihir itu adalah kafir. Jadi dia itu menjerumuskan kepada kekafiran. Belajar saja sudah kafir. Ini nggone ayat wattabau matatlu syayatin ala mulki Sulaiman kae dengan belajar saja kafir. Mulane Harut Marut muni apa gampangane nek intine iku ning kono nek tafsire iku nek ke belajar kafir, nek ke ninggalno sihir iki mukmin. Intine ngono. Dadi kanggo bedakno moko ngono tok. Harus Marut iku misine apa lek takone? Misine karo Allah genane yo, gapur ngono leher kamane. Try ujian yo. Misine karo Allah memang dienggo nguji menungso, diuji dengan diberi ilmu sihir. Sing gelem kafir, sing gak gelem mukmin. Tahu belajar. Asabiatu annahu yuqtalu wala yustatabu nggih. Bahwasanya nggih, tukang sihir itu dibunuh dan tidak diminta bertaubat. Itu maksudnya kebijakan pemerintah. Goleki ning gone sarae ana sarae. Ini sarae ngono. Dadi nek maca iki nek sedar maca gak oleh keterangan konggone gurune saurunge ya kadang bahaya nek maca dhewe terus dipahami langsung ngungkal wedang. Jadi teroris. Tapi enggak, teroris kok gak saka belajar dhewe ngene. Teroris memang didoktrin. Nek belajar dhewe gak mungkin wong belajar dhewe langsung yakin sampai seperti itu enggak mungkin. Doktrin lihat online aja. Nek belajar dhewe iku mestine nek ragu bingung mesti takok ning wong sing rada ngerti. Nek sampean belajar dhewe iki maca dhewe asline gak ada masalah kok. Cuma engko nek ragu iki piye to karepe lah takokno sing cikirane dianggap ngerti kan ngono. Itu termasuk belajar. Asaminatu yang ke-8 wujudu hadza nggih onone iki tukang sihir, pelaku sihir nggih. Fil muslimina ning gone kalangane wong muslim iku ala ahdi Umar pada masa pemerintahane Umar. Pakai babate mongko terus piye sabare Umar? Malah akeh mestine.
Mana ada tertutup dengan yang namanya apa? Sihir putih, oh malah. Nah, ya cuma tukang sihir diantaranya sihir itu ning gone